It's like I'm whole again. Isn't that a sign? I should speak my mind. I've said those words before, but words are not. And you deserve to hear them 1,000 times. If all it is to say that is why is it so hard to say? Ing Dusun Mijagong, Kecamatan Randu Dongkal, Kabupaten Pemalang, Jawa Tengah, wonten satunggaling bendungan kathah dipunkunjungi wisatawan saking lebet utawi Jawini laladan. Amargi pengenipun ingkang unik lan asri, kangge mlebetipun gratis. Kita namung bayar parkir motor 2.000. Ing mriki sampeyan saged nikmati pemandangan alam ingkang endah. Lan sampeyan angsal lho bekta tedas saking Jawi. Emut ya sampun becal sampah sembarangan. Ing pundi kita wonten sumangga tunjukkan kepedulian kita kali lingkungan lan jagi kebersihan. Kita sami ngadahi peran wigantos lebet jagi kebersihan lan keindahan alam. Kali kerjasami kita angsal ndamel lingkungan ingkang seres lan selesantun kangge generasi mangke.